dino aku chattingan ro kowe, esok awan tekan sore. Jeroan. Copot. Pesenane iki lek copot aduk ya. Udah enak ora? Wes. Kok udah ganti? Rapi. Oh, aman. Bidik sih. Bidik ngono lho. Siap kata-katane gawe. Oh, salah satu. Oke, bisa. Oke, langsung kita aduk deh. Ah, Pas. Orang ngerti ya, kita ngerti ya dulu. Nah, sama. Oh. Tun. Ngono kok nek depan motor mesti kalah. Lucu banget ya. Pas bolongane. Pas. Balik kok langsung. Maju. Mulai. Oh, oke. Mas Spiro Mas majunin muka Spiro. Maju nih sepiro, Sel. Maju sepiro. Saya Di style. fokus. Oke. Itu sih ah. Nah. Oke, ready. Roll lu. Oke, sip. Sip terus. Ada Bing. Oke, enak. Artisnya malah kita turu.
sing payungan malah kae dudu kameramene. Aman. Ini jane ora luwes sampe gombal suwean wae. Mau udah. Baru tak kejet badan. Tengah mana? Posisi tengah. Nah, oke. Nah. Mundur nah. Oke. Tadi iki nyarak teman. Lo. Tuh. Nah, tutup lawan saya. Wes rada edan pokoke. Fokus. Lek guys kok kene iki ora padha biyen. Follow-ne. Datane ngono barang karo mlakune. Kulo ora sakit tok to? Pingsan saya. Yo pingsan mo? Nah, goblok mudar goblok miring ini. Sayang. Tamang dodo. Guys, Kasih. aja mlayu jenengan. Ah kanu, lek muter ngono ngon saka sing tengah. Ngon saka sing tengah. Oh, sing tengah. Balani kita mulai meneh. Sing ora dia. Jadi siap. Cik, lu. Rongos, mudar kan delok priya, mudar. Delok munggah. Oke, udah kertas. Siap, delok cium. Wah, tempel dodo karo bahagia Madeprono mlaku dengan santainya guyu-guyu. Terus yo sono. Mutar miring ini tangane, miring ini. Ya, ngono. Kewawetan dheweke sikak. Kalau ini pesane tak. Utamakan kebar. Wes balik. Mungkin nganu toh ming etok-etoke mboten macak tenan, nek niki kan macak tenan. Ngelih, Lek. Ganti kaos mana sih mau? Ganti kaos mau. Baru kamu mau. Yang kayak setil Mas langsung ganti meneh Mas. Iya. Setil ta saiki. Karo ketune mau nang ndi? Kita masih setil po. Ini Mas Mbak wis dandan nek nyong ora ngono payah Mbak Tan. Top. Ora kelas. Ora kelas. Rasa mencoba genit.
Sama coba bunuh diri loh. Oh iya bunuh diri. Kelas uang mari masa mainan. Anjay. Fit and Mac jadi juara. Ya pundi Mas? Karit. Buat cewek. Nikung. Nggih niki niku rincang-rincang. Neko gue. Sing Korban bendino tikung. kalah- sing bendino berjuang kalah karo sing tumpakane Nmax. Pripun Mas? Sing bendino berjuang kalah karo sing tumpakane Nmax. Oh, pemenang KLX nggih. Ada kocok yang kejatingan di. Apa dia? Yang cat BBM aku udah siap. Semangat. Setengah hari cekap. Hari sikap bener. Gitu to kaya mau nih pura. Kontak. Ayo tututi. Berarti kan boleh salah satunya. Boleh kae. Kita tututi yang karo-karo. Guling di tempat lebare priya karo Ari nggawa rono ora nututi rono. Yo ngangkat piye? Wis ayo rono. Wis ayo. Ayo. Rasa ditututi kan. Diangkat berarti. Tipe apa? Di mamah. Janji wonten luwe bolo. Jare mau ora peduli musuh. Ini saya sedih ngono lho. Oh, lo. Kak, ayo. Ada datang wong telu, ada datang. Digodok. Kejok, siji kuat di tangan. Aja guyu. Kat. Ngantos sonten. Anu, nempak dayat pemadang. Ketobroke